Sinugata lumantar gumpalaning budaya campur sari supranada Indonesia. Aku kok ora mari cahaya. Sinamuyung AR Pro Audio Sound Profesional. Topik video syuting asik. Jan. Apa
Apa deh? AR Pro ya. Weh kandhani yo. Pokoke nek awar AR Pro iki nyambut gawe tenang, kepenak, tur nyaman. Ya, syuting topik iya, Mas. Apa meneh topik iki juragane melu ora? Sing maune elek dadi. Juragane melu ora? Endi? Hah? Sing maune elek dadi glowing. Heeh, sing Ojo nek juragane melu ndak tombok. tombok. Mesake. Ora apa-apa kae topik iki ngene iki ora golek bathi ndengah kok. Penting golek pas seduluran. Golek pas seduluran. Heeh. Ya, aja kedisikan kono lho, aja Iya, kedisikan iya, kono. iya. AR Pro aja kalah karo swara kono, ya. Aja kalah karo swara kono. Mbok banter kaya ngapa nek kene mandek kono urip tetep banter kono, Mas. Piye to iki? Urip ana kota gedhe gawe tukake masak di sini apa bae senadyan sesideman kala tak bujuke sampun matur Matur nuwun, Wong Ayu bangun